parat menungso ora tatanan apa kowe ngaran Lesmana Widagda ora mengko dhisik iki sapa ana satriya bagus pengawak Tirta Gwaya Teja wis wanuh kelawan aku pungke iki panengahing Pandhawaku Janaka kekasihku kowe Raden Janaka dasar kepara nyata ana wigati apa mbujeng kelawan aku ning atase aku kuwi durung tepung marang sira teka wis wani nibakake asta ana ing mestakaku satemah dawah anggonku nganglang jagat Lesmana aku weruh apa ingkang mbok regem lan apa ingkang mbok gawa kuwi wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru mara pasrahna Arjuna yen pancen arep mbok jaluk tak dadaki ijole nyawaku kelakon panjangmu. Aku ki meng bingung. Biyen ki lehku ya sithik akeh momong karo bendaramu Pancawati kuwi. Anak ya mesti sing tak wulangke kuwi pitutur ingkang becik, pituduh ingkang apik lho Le. Heeh. Pamriya apa? Nek Semar wis ora nderekke Sinuwun Prabu Rama. Rakyana tilase apa? Biyen wejangane Semar kuwi seprene kudune rak ya isih dicakke, seprene kudune isih diagem, isih diugemi karo Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Haning kok lali karo apa sing wis tak kandhake mbiyen bab Bawa Leksana Nalendra. Lah sakniki kula terangaken nggih Den Ndara Lesmana. Kakang Semar kepiye mungguh pepadang kahanan negara Pancawati. Ngeten. Tak elingke melih sampean. Iya. Sampean ngelingi mboten rumiyin saderenge Sinuwun Prabu Rama Wijaya dados Nalendra menika. Panjenenganipun menika ugi peranganing para kawula. Ngoten. Perangane rakyat bareng winisuda madeg Nalendra. Sinuwun Prabu Rama Wijaya menika kedah nglabuhi ngayomi kalian rakyat. Awit wonten mriki menika tembunge ingkang kudu diugemi, tembung lan paugeran ingkang tansah dipun kukuwi, dipun gujeng rina lan dalunipun. Menika tetembungan saka kawula kanggo kawula. Ngoten. Dadi kedah-kedah nek kula pun ngomong ngeten iki niku le Sinuwun Prabu Rama Wijaya madeg Nalendra menika wonten tilase kawula ya marem dipimpin karo Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Sinuwun Prabu Rama Wijaya ya ora kepotangan budi, ya ora kena dedosan atine, ya ora rumangsa kagol, ora rumangsa wedi merga panjenengane gagal mimpin kawulane. Kedahe rak nggih kasil, kedahe rak nggih enten tilase. Iya. Nek ngaten sampean ngendika teka ming enek butuhe ki ya bener niku nggih bener. Nggih nyuwun ngapunten. Kula ora kok teges ngilang-ilangke sampeyan le momong kula mbiyen lho. Ning kula ming ngomong napa entene kasunyatan ingkang dumadi sampeyan rawuh mriki niku ming merga enten butuhe. Niku kula mboten tutup-tutupi, mboten kula tutup-tutupi kula blakake mawon sampeyan mrene iki ming merga enten butuhe. Ngaten? Iya. Aduh. Lah kok teka rumangsa diluputke rasane atiku Kakang. Sampean aja rumangsa kaya ngono lho. Sampean aja rumangsa Semar ngomong kaya ngene iki terus anggepe sampean tak seneni, sampean tak uring-uring, mboten. Kula niku nek ora rumangsa isih ndarbeni kalih panjenengan minangka momongan kula pinangka bendara kula mbiyen. Kula ora sudi ngecapah cangkem kula ngomong kaya ngeten iki. Ngaten. Kula wegah ngomong akeh-akeh nek ora kanggo katentremaning praja Pancawati. Lah, atur kula niki mangaturke
mang tekanke kunjung ngersani Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kabeh menika sampun dados pepestaning kodrat awit menapa sepisan Sinuwun Prabu Rama Wijaya kesupen kalian bawa leksana lan paugerane anggenipun madreg Nalindra. Ingkang kaping kalih dipun sababaken awit pengarep kalian kawulanipun menika sampun boten nyawiji lahir lan batine. Kawula wis tetel kapercayane karo pengarep niku sing dadake jalaran. Lah seranane bisa ayem menapa? Jejering Nalindra mekaten kedah nengenaken dhateng tumindak kautaman. Lah carane pripun? Carane tansah nglanggengke tumindak kautaman menika inggih kedah dipun wiwiti saka kang kepareng nindakake kewajiban inggih menika Nalindra aja ngasinalisir saka angger-unggere kautaman. Sebab menapa? Paugeran iki nek ora diugemi, paugeran iki nek ora digondheli tenanan, bawa leksana Nalindra niki mboten dicake kanthi tenanan. Sing ajur ora ming sak pirangane kawula nanging sak negara bakal ajur, negarane bakal bubrah lho Den. Mangeling-eling atur kula. Banjur apa ingkang kudu tak aturake? Ngersani Sinuwun Prabu Rama. Sabab begayawanku sarta wigatiku prapta mrene iki amboyongi marang Kakang Semar. Nggih. Lolo bah. Tak legani tak udaneni menapa ingkang dados dawuh lan panyuwunanipun Sinuwun Prabu Rama. Ning kula tak semaya merga Semar ajeng nampa tamu. Semar arep nampa dayah mapan manglenggah ten pepungkuran riyin Den. Mbekek-kekuk sak dolitana. Dobleh non ndaramu Pancawati mungkur iki sing rawuh mrene ora pangling Penemban Durna karo Ndarawati Sengkuni. Ming sing teka ming menungsa lara kuwi sing ora arep nanggap wae. Sing ora entuk panjer wis to. Aku ora kok cubriya lho, aku ora kok teges apa ya? Duwe panyokra bawa elek ora kok teges. Aku ki ora percaya ora. Ning deloken to. Wong loro iki tekan kene rupane ya ampun. Jan adoh saka rasa panarima. Wis. Piye-piye iki priyagung rawuh mrene iki mesti arep paring kanugrahan. Kanugrahan apa? Mbok menawa. Kok lagi mbok menawa nek urung genah nek. Wis ora usah berharap luwe nek karo praptane Begawan Durnarusi. Aku wis apal nek ndak ngeja nek mewu go dibageke apa perlune. Nek pancen tekane mrene iki arep gawe katentreman ya wis ditampa matur nuwun. Nek upama ming arep gawe kacintrakan lan gawe kisah ning Karang Kadempel ndak ngeja ditundung minggat wae kowe. Iya. Kowe meneng sik Bagong. Pak. Nyuwun pangapunten Penemban. Rawuh wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Najan kula pun Semar Badranaya ngaturaken pambagya raharja mugi kunjuk wonten ngersanipun Penemban Durna. Penemban. Lale kena suaru gempal manyar-manyar do ning dungkul wana alas-ati wana de. Lole. Ya Semar kowe ngaturake pambagya raharja ngersani Begawan Durna Semar. Sowan kono ing padukan Karang Kadempel ana ing pendopo Galpalum Bajaringan. Ora ana lengan swiji apa ya Semar? Nggih, sembah kula katur. Ya tak tampa. Pangestune Begawan Durna wae tampanana ya. Nayantaka. Nggih. Sampun sanget anggen kula pun ndadosaken jimat pun prayogiaken kaya wis ora kurang kepenak.
Ndara Patih sarawuhipun kula ngaturaken sembah. Ya Semar. Prataku ana ing kene nampa sembahmu ora liwat pangestuku wae tampan ana ya Semar. Nggih. Sampun sanget kula pundi. Cekak aos mawon niki gemeni wekdal. Panjenengan rawuh mriki wonten wigatos menapa penemban? Oh, iki ngene ya. Duduk manang munong. Nggih. Kowe duduk to, Pak, pisan Pak. Meneng kowe. Iki ngene ya Semar Blakasuta. Sepisan sowanku iki tetinjo marang kararjanmu, tilik marang kawilujenganmu ning padukan Karang Kadempel. Matur nuwun. Ping pindhone, Mbah, sowanku iki ora saka kekarepanku pribadi, rawuhku, miyosku, mijilku. Iki ora saka kekarepaning atiku dhewe ora mergo durna anti gegayuhan, nanging kabeh iki mergo pancen aku wis diutus lan aku minangka duta saka negara Ngastina, utusan saka ngarsaning anak Prabu Jaka Pitana, Kinan Prapta ning padukan Karang Kadempel. Ingkang wigatine ya kuwi bakal mboyong marang Semar Badranaya Kinan mapan ning praja negara Ngastina, ora ketang telung kedheping peninggal, ora ketang sak uruping damar sak siliring bawang. Ya kowe kudu prapta ning praja negara Ngastina paring usada marang kananing para kawula ingkang samengku Taman Pagebluk Semar. Menggeriyen. Sampeyan rawuh mriki kok teka ajeng mboyong kalian Semar. Kahanan teng Ngastina kepripun mang jlentrehke? Yen to tak critake nang kene, yen to tak omongke nang kene mesti kowe ora bakal percaya. Merga apa? Kahanane ora iso dijlentrehke kanthi atur pangucap. Kahanan praja negara Ngastina kisruwe rusuhe ora iso diaturke kanthi guneman. Nanging yen to wis dipriksa marang kahanan praja negara Ngastina, kowe bakal ngerti dhewe nalika kowe kudu bakal ya kuwi gawe srana. Murih negara Ngastina bisa wali Rama Jati, Jati Temahing Mulya. Negara Ngastina iso wal saka bebenduning dewa. Ngono Semar. Nggih. Kula pun saged nampi ngendikane panjenengan. Ya. Yen ngono kowe sago satata bakal budhal nang praja negara Ngastina dina sak mengko. Mengkeriyen. Ampun kesusu, ampun kemrungsung den. Kula niki wau saderenge panjenengan rawuh teng mriki kula nggih nampi rawuhipun ndara kula juragan kula lawas. Ndara kula Ndara Lesmana Widagda saking Pancawati rawuh mriki niku wigatose nggih ajeng mboyong kalian Semar. Wigatine nggih ajeng mboyong kalih kula merga negara Pancawati ya ketaman Pagebluk. Isane walu ya nek jarene nek Semar prapta mrika. Mulane sampean kersa ngenteni kesdu ngrantosi sak rampunge kewajibane Semar. Kula rasa sampean boyong, kula tak sowan dhewe teng praja negara Ngastina Praban. Suaru kembal manyar-manyar duk nang jungkul wana alas dadi wana Semar. Wonten dawuh. Kowe iki apa ora nyawanggone Begawan Durna Prapta mrene iki nggawa wajabala segelar sepapan? Kae sawangen gendera rontek umbul-umbul bergada barisan para prajurit Sata Kurawa. Kae wis siaga ngobong desamu, wis siaga ngobong Karang Kadempel yen to kowe wangkot kowe awel ora gelem tak bayo ning praja negara Ngastina. Lah kok semune kowe semaya kowe ora gelem tak boyong. Ngerti ya Semar, ngerti ya. Anak Prabu Jaka Pitana kuwi labuhane gedhe karo kowe. Kowe ora bakal iso nglaleke marang apa sing wis diparingake dening anak Prabu Ngastina. Ana ngersane kowe. Yen to timbang bobot kelawan para Pandhawa. Pandhawa kuwi apa ta? Pandhawa kuwi apa? Labuhanmu gedhe tumraping para Pandhawa ning Pandhawa babar pisan ora duwe rasa. Males butiaro dapurmu kuwi Semar. Nyuwun mangapunten. Kapan kula tau diparingi karo Sinuwun Ngastina? Kapan? Ambok sak sen kemawon kula ora tau nampa bondo brana picis saka negara Ngastina lho. Sampeyan ampun ngayawara. Sampeyan ampun ngawuh gawar-ngawur ngendikane. Lahir batin kula niki ora tau kok jeneng nampa brana picis saka negara Ngastina. Lah tur upama kula nampa, kula niku wis nglabuhi apa karo wong-wong Ngastina. Sakniki nek sampean kersa ngenteni, sampean kesdu ngrantu sak rampunge wigatine Semar, sampean ya kudu
Kudu sabar menemban. Ora iso. Wah, kowe arep nyepeleke karo Begawan Durna. Pancawati kuwi adoh, Pancawati kuwi Surapati wigati. Kuwi sesembahanmu kuwi bendaramu biyen. Luwih wigati, luwih rekoso kananing para kawula negara Ngastina. Nek sampean ngeyel, sampean ngeyel arep ngruda paripeksa karo Semar. Sing temandang ora kula, sing temandang ora anak kula dobleh. Mangsawang teng burine sampean sinten sing ajeng nyeret nglarak kalih sampean. Wareng apa kowe? Kakangamu dilarak karo Anoman. Aku Anila ya arep nglarak. Anggepe apa? Weh, la edan ora Bagong ora. Aku nek wis kisra kaya ngene ora wani trima budhake Kurawa Bagong. Meng dikon sabar kok ora iso. Dasare Anoman ki ngigit-igit nek weruh barisane Kurawa. Heeh, oh lho kae. Ngoidian Durna dikeplake. Cangkeme dijeli jempol sikil kala. Iya. Wih, modar ora kowe. Wah, jan wis upama totoan aku jago Anoman tetep menang pirang-pirang iki dit. Yakin wis to. Wis kebacot kisra kaya ngene iki, Pak. Kowe wis ora usah melu-melu. Perkara iki sing gawe ya Kurawa dhewe. Perkara iki sing gawe ya wong Ngastina dhewe. Becik nyawang saka keduan wae. Aku ki arep diboyong nyang ndi wae manut kodole. Lara apa? Iki sing arep sak biyantu karo awake dhewe dole. Sing ngomong sapa? Lancur-lancur Pandhawa ta iki ora pangling Ndara Antasena karo Ndara Gatotkaca. Ha iya, iki arep nglabuhi karo Karangkadempel. Urung karuwan. Isa iki mung arep ngejokke proposal lho iki, Pak. Mau dayah bendina wis dayah loro ke mau. Ndara Lesmana karo Durna ngejokke proposal mbayang kowe. Kowe gegek iki iya ki engko. Aja kedhisiken kowe gawe Panyakrabawa. Ora kok gawe Panyakrabawa. Yae ngono kok. Nek dititeni wong ki angger mara adat saben ora tau teka kok. Iki mara, ki anang butuhe nah. Ndara Antasena mongko ndek utang karo aku 700. Sak sowanku aku ngaturake sembahku basaku katuru ya kek. Kula tampi dawah sami-sami. Sapraptaku aku ngaturke sembahku kunjung ngersani Siwana Yantakawa. Ndara Gatotkaca tak tampi dawah sami-sami. Pripun? Napa sampean rawuh mriki wigatose nggih sami kalih sing diaturke dobleh? Wis ta. Kecok nilatku nek nganti beda wigatine karo sing wis tak omongke. Napa nggih, Den? Ora. Praptaku mrene iki aku ora kaya apa sing diaturke karo Panakawan Bagong. Modar ora. Ngene tak kethok ilatmu. Waduh. Ngrekoso iki tenan aku nek omongan Bapak Semar aku jago aku jawab. Ora fungsi. Tenah rapek ora ana ilate mer. Yo pancen bener kae. Praptaku mrene iki ya wis bloko suta cekak aos wae. Mergo sangka wis bingung kananing para pepunden Pandhawa nggagapi marang kahanan Prajanegara Ngamarta. Ingkang pendak dina saya suwe ora saya tentrem kahanan negara Ngamarta. Nanging pagebluk Mayangkara ya dahur ingkang ketekan ning Prajanegara Ngamarta ora iso dindakke. Mula praptaku mrene iki bloko suta wae. Aku arep mboyong marang kakekne Semar kinen rawuh ning negara Ngamarta. Ingkang sak perlu nentremake kahanan jagat Ngamarta ingkang nedheng taman pepeteng kakekne Semar. Nggih. Kula saguh bloko suta mawon kula cekak rembuke. Piye? Saguh ra saguh kakekne Semar kudu saguh. Nggih, tak saguhi. Ning sampeyan kudu iso ngundurke barisaning para sata Kurawa riyen, Den. Ya wis.
nek pancen kuwi sing dadi syarat sarana Kakang Gatotkaca piye Dimas Antasena awake dhewe prapta mrene iki barat wong tuku dol tinuku mesti ana pitukane yo kepareng Kyai Antasena piye Kurawa kae segelar sepapan ketok arep gawe kisruh ayo diundurke ben kakene Semar gelem kersa diboyong ning Amarta ayo tak derake Dimas Antasena Kakang Semar kula Den aku midhanget kahanan bertek-bertek ana perkara apa sampean ora usah melu-melu perkara niki lho tegese piye mangsawan nika Anoman pun temandang nek sampean mboten sah cawe-cawe perkara niki ning nek pancen rumangsa sampean ngrumaosi bilih butuh karo Semar pripun carane kraman sing tekan Karang Kadempel niki wau kudu mangtentremke ampun nganti kawula-kula sing ora ngerteni kencang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan aja ngasih kasempyok ing aradan iya Kakang Semar yen mangkono kang dadi dawuhmu njaluk tambeng pangestu semana widagdo bakal gawe tentrem kanan Karang Kadempel dimen bisa tak boyong ning negara Pancawati mangsa baranga Gus walah dalah sajak pancen iki ingkang wis wani nglarak marang bapa guruku ya pamanku mbayane ya bapa Penemban Durna parat menungsa ora tatanan Kurawa tak sawang dampyak tekan kene wong arep gawe kisruh kowe ora arep gawe tentrem kanan Karang Kadempel kepara papan kene arep tok gawe Karang Abang bloko suta blakotang terus terang pancen Karang Kadempel arep tak gawe kisruh merga apa sepisan Semar ora gelem tak boyong ana ing Parajane Gana Ngastina yata yen pancen gelem nanging Semar dadak semaya kuwi lupute Karang Kadempel ingkang sepisan pindhone dapurmu kuwi kethek bengkanane wani nglarak wani mulasara marang bapa guruku ya Paman Durna pancen aku ora nrimake Kiai Semar ya Kiai Lurah Nayantaka kae pancen sesembahanku kae ingkang momong aku lelabuhane gedhe tumraping Anoman mula yen tono menungso murang tata ya dedapuramu aku ora nrimake babar apa walah menungso ora tatanan munyuk edian wong legan golek momongan kebo punuk golek pasangan merangi tatal gerajawu kowe warat Rajiwa begalan Brahmanapati kantaran bau cekel sabuk milang tatu kasik-kasik gejoting mati aku apa dapurmu sing tekaning pati mara maju jangkah ora bakal tak tinggal loncat wah ora minggat tak kebiri lo jual kue beli kuandamu tak seret tekan papu ambuh tibamu
Oh, we. Oh, iya sadrak. Oh, we will rock you. Wah, aduh. Oh. Wit menek kowe modar kowe munyok tubrok meneh hot kowe Indah Wasita ayo aduh Indah Wasita munyot orang ini kok sambato tubrok wah ejan munyuk elek parat wih ngopo lah Indah Wasita Durmagati nyaruwus parat Indah Wasita
mati. Wah. Oh, hit. Ha. Oh. Oh, ha, wah, ah, hot, ah, wait, oh, hey, hot, wait, jan, oh, wait, what, oh, un, aduh, woi, wih, woi, waduh, iyo, wih, Ijah wasita, matamu setan ora. Aduh untung pamanmu kena lara luputing pati ngene. Nek gak ngono ora wis ngrekoso tenan. Aduh, ketiban godo monggo bali. Gusti. Aku nyandi sampean. Aduh. Ngombe mixagrip. Ngopo ngombe mixagrip bangki? Awakku ora karo-karuan rasane. Ana godo kok keleyang nibani sirahku. Waduh, mati tenan. Wah, ladal. Wah. Anoman iki saya tuwa. Meripatnya ya. Peninggalnya ya. Ora dinggo ora. Man pripun niki man? Piye apane? Hah? Wah. Jebul tinipun Semar dipun rungkepi kalian pun senggana inggih pun Anoman. Larak tenan. Aku mau ki wis ngerti dhewe kok. Pirsa piyambak pripun? Ngerti dhewe Anoman mau sing nglarak bapakmu. Lah nggih. Kula niku arep males ngudi tuwuh lara wirang. Awit Bapa Durna ingkang sampun dipun kaningaya kaliyan pun Anoman. Ha iya gek ngasil apa ora? Gak. Durakana. Kowe wisuh lumuh ngentasi perkara. Blok. Tolol. Kok iso nyambut gawe goblok. Ngopo? Nek kira-kira ora saguh demung ya ora sah reka-reka clintisan. Sing mumet ki pengarep
Wayang udan nyenyo nyanye. Nyenyo nyanye matane. Setan ka. Sapa meneh sing mundhak? Aku wae kowe kena. Aku lek emosi, Man. Ku mangsa kena kalap kowe gawene. Aduh. Oh, karto marmo. Ha iya. Piye, Ma? Biasane ngundang kula kar ora. Sak kendakane iki ora. Kena aku ngundang kowe kar kowe engko nesu terus mah maem. Bener niku, bener niku. Ngati-ati nalika karto marmo. Agek njaga wibawa. Anggep aku ki pangeran Pati Ngastina. Iya ya. Anggep ka. Apa kang nek kalah? Kalah kae ning derajatku kuwi meh padha marang kalungguhaning patih. Aku kudu njaga wibawa. Njaga wibawa kowe lho ka. Kowe camat. Kowe bupati njaga wibawa. Muda. Wah edanane. Ora pati nduga ngono. Jebulan Oman ki arep wis tuwek. Isih rusuh. Arep maju lah. Kok arep maju man kok, Man? Ha ngapa? Wong kanane ku apa sing do mundhak kaya ngaten kok. Kula ora sudi arep maju. Terima teng mriki mawon ndelok sing do perang. Kalih nyepak-nyepaki kijing. Nganggepe apa nek wis nek ora gelem maju perang kae liyane isih ana sing durung maju konon maju perang Citraksa arep maju kae Citraksa kene ndak ngejo nek Durmagati nek ana liyane perang ora ana sing menang coba jajale nek aku Dek arep maju arep pecah diasmu lho aja nyepelekke karo aku nek kowe nek kowe ora ngerti tandang gawene Citraksa, ora sandadan nyepelekke kowe nah. Iya ya wajan wong kok omongane ngelik terus ya. Amusra mrata jaya mrata, imbang yen padha-padha. Ndak ngejo ana Anoman ning awet-awet barisan. Wis kono entekno. Gepane apa? Oh mangsane kok. Go kaki ketemu Anoman lho kowe mau. Barisanku apa sing separo wis pating blasah. Kowe menengo cangkemmu aja ngremehke aku kowe. Kowe ora ngerti tandang gawe, kowe rasa saka kian cangkem. Iya ya, wis tak deloke maju kena. Ngandel ora. Tak kira nek sing maju Anoman jebul sing maju Potoro kok. Menika Siwa Citraksa. Lah iya iki padhemu. Gatotkaca. Wonten maring adawuh. Kowe kuwi ning ngarepe wong tuwa lha Dek. Malah ngrep babar pisan kowe ora ndek supasita, kowe ora ndek tata krama. Anggep apa? Iya, nyembapunten. Lu kok ngisar? Iya, ngestaken dawuh. Sumedya ngestaken menawi dados dawuhipun Siwa Citraksi. Ngene ya. Kowe kuwi bocah anungan Indita, bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Kowe ora pantes yen to kowe ngantemi karo Pakdemu Citraksa. Kersaripun kados pundi? Ra ya pantese wong tuwa sing ngajeni karo kowe. Wong tuwa sing ngantemi karo dapurmu. Ah monggo kula mriku ngajeni kalian panjenengan. Kula asung bekti kunjuk panjenengan. Oh, lah menungso ora tatanan. Apa kelakon tak antem pisan moncret ndasmu kowe? Tak jentos-jentoske. Jentos-jentos ki nang cara kidul kono sambelke ya truk ya. Heeh. Bagong cangkemmu meneng omong. Iya. Oh alah kowe ora ngerti ae gilirane Bagong perang. Titeni wae kowe Citraksa kowe anggepe apa? Kersa panjenengan kados pundi Citraksa kula kantun derek. Menungso ora tatanan.
Anggepe apa? Ora ngajeni karo wong tuwa. Kowe iki kudune sing tak antemi kowe, ora kok malah kowe ngantemi aku. Menungsa apa? Ngapurmu nek menungsa ora tanganan. Aduh. Kae kepiye ana dhek sing ngantemi kok dhek sing modar. Oh, alah ngantemi bis beton. Ayo benjot kabeh tangane ra. Pancen wong-wong edan marat nusa rata aduh. Iki ngono celeng maju celeng biasmu ora. Kurawa 100 kon baris anggepe sengkune kon tekan kene. Metu yo jawe. Panding yuda mring mami kamaran bausa yakti girange ne sing olehno prapting laling babu kok dijujug babu ngisi siung ngoper bong deng tak jeleng ing ngaki aduh sakel komadane ora iso piye piye alamae guntuk bunange gendolonte aduh yo ngalah yo rumangsa ra iso piye nek wis ketemu Antaséna iki aduh cilaka aku apik kapake Gong wis disia-sia wae Kurawan iku nek ora di kapokke nganti sak ozot-ozote tak kira ora bakal rampung ora bakal leren nek arep gawe kisra den Mbah apa Antaséna aja ya le ya nek to pateni ora apa-apa ning nek to ilangin tupe aja teneng kok aku ora ndek pusaka ora mbah barengi metune sego Simbah Patih aku mung kepengin ngaturake pisungsung ana ngersamu apa aku arep tak antemi ngono ye ora kuwi Pakdi Durmagati wis ning kene heeh sampeyan tak pasrahi nek Patih ki kewajibane meranata negara kejaba kuwi ayo wis Patih ki kewajibane nata negara dadi wakiling Nalendra kuwi rak nek ning jero kedaton heeh nek ning sak njabane kedaton ayo mimpin baris ana lagune ana
Sengkuni leta-lete mimpin baris ngarep dhewe nek barisane menggok sengkuni kok malah diprok gang loro piye mau sengkuni leta-lete mimpin baris ngarep dhewe nek barisane menggok sengkuni kok malah diprok nah kuwi kudu tak apalke oh iya aduh kowe gawe lagu kok ngenani aku kowe mau sengguni leda-lede mimpin baris ngarep dhewe barisane menggak sengguni dipra ngono ta heeh mergo aku weruh sampean ki nek wadyabala anak-anak Kurawa wis do perang sampean ki terus malah dipra ya karepmu piye tak ladeni tak sembadani le saiki aku tak weruh sampean pimpin baris sing bener kaya ngapa aku tak ngrungokke tak weruh saka kono ya Kang ya nggih wis ayo tinggal nggih entuk pengen entuk jatah madang ora oh pengen no iya rene heeh wong tua kok kalah karo bocah ah piye witekno aku ki wedi nek karo Antasena ki wis to pun teko dijake mawon man Antasena niku nek ora dituruti karepane niku ya wis pol-pole mengarep gawe wirange wong tua. Ya. Nek ngono Kurawa kan gulung genderane ayo nekuk penjalin. Aduh, yes. Siap gak? Wah. Ayo. Komando saya ambil alih. Semua pasukan istirahat di tempat gerak. Aduh piye aku istirahat iki. Antasena piye Mbah? Rene ale. Piye wis bener urung leh ku mimpin baris. Nah. Gini nek le pancak baris ora karo leda-lede iki apik. Ayo mergo tak awasi iki wis benjut piling aku le. Sape. Terus iki kon ngapakke? Sik enteni kono. Bleh. Kijing mau nanti oh nggih niki sing rada gedhe niki sedengan niki ukurane semar ndasmu Mbah apa iki kijing apa kaya ngene mendoan nggope ora kan ngapake iki Kurawa sing dok baris iki saka ngarep dhewe nganti mburi dhewe sirahe kudu gelem dijentuske neng lingiran kijing. Sage lahir batin. Nah. Mbangane neng mbahku dhewe tak pecah sirahe. Ya aduh. Aja tak pecahe dhewe nek mengko nek ndak ngejo nek kowe iki nek karo wong tua kok sia-sia. Dur, nun. Aduh. Piye iki sampean ki dipakal bocah kok ya manut mawon man sampean wong tua karo bayi iki sore kok kalah apa ya tumono Antasena kok dawuh karo padhe-padhene Kurawa kon jentos-jentos ke kijing sirahe nggih man iki nggih pun manut kowe isih dhewe tenan kae iki tenan Aduh, kaya ngekakasa timen ta uripku. Ndek sirah siji kon jentus-jentus ke kijing. Ayo. Tak delok saka kene. Janji nek perangane Kurawa sing do baris ora gelem jentuske ndase ning kijing. Ya. Pak sungut mbledhos wetenge. Heeh, ping pira? 20. Kok keyan entuk kurang ora kowe? Kurang ora ping 3. Wah, jan wis. Wis mundur. Oh, turun nuwun Pak Dokter. Ya. Ayo kuwi sing nomor 2. Ayo sanggeni leda-lede ben baris ngarep dhewe barisane mengkak nggone kok malah nepok. Ya diempet satama piye, Mas? Waduh, giliranku iki jatahku le. Kowe iki ora nyonya wong tuwa iki apa tulisane? Wis, ya.
Waduh, ketantosé naka mak printing mak pengkon. Aduh. Aduh. Wah, wis mundur dur. Halo babu, halo babu, halo babu. Cah tepus ki. Ndasmu. Karo Pak Dene kaya ngawur ora. Oh, pilih jentuske dhewe. Tak jentuske dhewe ora usah tak jentuske nek ndak ngejo nek raimu. 1 2 3 4 kakean. Oh, tak balekne. Malah 5. Wah. Ora iso hitung ora. Aku pengen weruh kuwi sing kari dhewe. Kakang Durna. Tiba jatah sampeyan. Depate wonten dawuh. Sampeyan ki apa arep mirang-mirangke kula? Sampeyan ki apa arep mirang-mirangke kula? Kula niki derajat pendeta. Nesu. Nesu. Mama. Depate pripun? Kula niki derajate ahli nujum. Nesu, nesu. Jentos dhewe apa jentoske? Depate kula Kakang Durna. Nesu. Nesu. Moh maem. Sampeyan ora semanggihan lho Depate. Kula dipirsani murid-murid kula. Nek umpama sing don jentos-jentoske sirahe ning kijing niku murid-murid kula, gak apa-apa. Mbah, ning kula niki gurune. Nesu. Moh maem. Ya. Pilih bali ora slamet apa pilih slamet ning sirahe jentuske ning kijing? Bali ya bali kok dadak ngrekoso. Pun ta. Sampeyan niku prayogane manutke mawon kalih sing 6. Nek manut kalih sing 6, tundane sampeyan mesti penak. Depate, Depate, Dek. Nesu. Moh maem. Ayo. Gandeng sampeyan ora gelem jentus dhewe ya tak Depate. Kula. Kula niki ahli nujum, kula niki pujangga Ngastina. Nesu. Ahli nujum kae njaga wibawa enggak kowe lurah, kowe camat, kowe bupati. Ayo, ayo Depate. Ayo. Ayo. Nesu. Maem. Aprak. Wah, nesu tenan kae ketok ya Antasena kae. Nesu tenan kae Kakang Durna ndak ngejo nembah lah iya. Wis sampean saiki iki keri dhewe jatahe sampean. Lho aku ngapa? Kurawa 100 don jentuske sirahe ning kijing nek sampean sing dawuh kok ora nglakoni dhewe wirang. Alane. Pelatih ora melu main nak piye ya. Wis to. Nesu. Moh maem. Iya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 Puas. Puas. Nesu. Nesu. Moh maem. Anggepe apa lah. Aduh gulungan genderamu, Pak. Ladalah. Begegek sadulita mel selolololo bah. Niki wau kula sawang Ndara Lesmana anggenipun gandeng kalian Anoman. Kula sawang Anoman saged ngundurke Kurawa. Semanten ugi Ndara kula lansur Pandhawa ugi saged ngundurke Kraman Klampis Ireng Den. Iya. Si Kakang Semar ya Kakang Nayantaka. Saiki gandeng wis tinarbuka, wis padhang kahanan padukuhan Karang Kadempel. Lesmana wis bisa ngundurake marang Kraman ingkang tumeka. Saiki Marata Dyagi paringa dawuh Kakang kersa binayong dening sapa? Kek kula nek manut karo
Aku nek isih nganggep aku ki pepunden utawa bendaramu ya aku momonganmu luwung baya manuta karo Antasena kae. Mesake kanane para Pandhawa kae. Negara Ngamarta wilahe Ketaman Pagebluk ki ora mung lagi sedina rong dina, 7 sasi lho kae. Bayangno angen-angenen, ngen-ngenen pikiran kae, penggalian sing tenanan. 7 sasi ngrasake Pagebluk Mayangkara, 7 sasi tekan Dahuru. Mongko wujuding babah penyakit nek nganti kedelarung-delarung kanane para Pandhawa rak ya mesake suwe-suwe mengko kanane para kawula saya sithik terus entek lho kae. Mbel gegek sadulita mel-mel. Gus Kakang Semar kepiye? Kakekne Nayantaka piye kae? Kula niku kudu iso adil. Kula ora kena mbanci ndemban silatan kalih sinten mawon. Mbok ngalih Gusti kula Pancawati kula ora kena mbanci ndhe kalih Pandhawa kula ya ora kena mban silatan. Sakniki ngeten mawon. Gandeng niki wau pitukone. Pitukone wujud kudu ngundurke Kurawa mun sampeyan saged ngleksanani mongko ndara lancur iso ngundurke Kurawa. Anoman saka Pancawati ya iso ngundurke. Niki rasane ora adil. Banjur ingkang adil prayogane kepiye Kakang? Terus sing adil piye kae? Sing adil piye paringa dawuh. Aku mengko tak matur ngersane para Pandhawa. Kula tak kepengin ngerti. Kula tak kepengin ngerti wonten pundi lan kaya ngapa dununge Sekar Pudhak Tunjung Biru, Den. Ya yen mangkono. Kakang Semar Marata Dyagi Lesmana Widakta bakal satata budal ngupadyana ngendi dununge Sekar Pudhak Tunjung Biru. Ngatos-atos. Nyuwun mapunten Raden Lesmana. Panjenenganipun tindak kok teka mandheg wonten telenging Dlanggung. Anoman kula wonten paring adhawu. Yektine nggonku nyandhek marang lakune ya lakuku kelawan lakunira. Iki Lesmana mung arep andhem gawe, andhem damelipun. Prayogane mungguh bisa ngemeni marang kahanan. Sira Anoman tak utus bali ning Pancawati. Saperlambayane Kanjeng Singon Prabu Sri Rama Wijaya. Sak Wadyabala Wanara ya Wadyabala Were kinen nyaket kahanan Karang Kadempel. Lho nyuwun pamunten. Menapa sak mangke kula mboten badhe nampi dukanipun Sri Sinuwun Prabu Sri Rama Wijaya. Wis to. Matur yen kabeh ingkang wis atur iki dadi dawuhing Kyai Nayantaka mengko rak Sinuwun Prabu Sri Rama Wijaya bakal anut. Wih, istaken dawuh. Lajeng panjenengan badhe tindak dhateng pundi? Munggah ning Kayewangan Suralaya kang ora ana liya wigati. Nggayuh wujuding Sekar Pudhak Tunjung Biru Anoman. Istaken dawuh Raden. Niwang susmara kang adil nupi ana sasminaning sun jagat pasisane ku Bathara. Ung bawana langgeng sinunggi tatanawrat. Ora mengko dhisik ora pangling ingkang mrapta ning kedhaton negara Ndrawati kamangka katon kucem solah bawamu Arjuna. Saksemane sadya ning praja negara Dwaraka padha kanthi raharja sak pratamu Dimas. Amit pasang kaliman tabis nabeta ing ila-ila tebena saking siku dendhaning Bathara. Koko Prabu sowan kula tansah pinayungan ing kawidadan niring sambika kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepadha paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Ya Arjuna siadyatur basa ngresanipun Kakang pangestunipun Kakang Wetampanana sampun sanget anggen kawula pundi. Kakang Pasarawipun kula ngaturaken sungkem kula kunjuk Dimas Setyaki tak tampa pangestunipun Kakang. Sampun kepareng kula tampi. Ana wigati apa sarta tak suwun siadi blaka wong ngersanipun Kakang. Sejati lakon apa ingkang sinandhang dening sira Koko Prabu? Blaka suta kemawon blakotang terus terang wontenipun ingkang rayipun Arjuna sowan wonten negari
ing Dwarawati saperlu kula nyuwun senjata pitulung awit kawontenan negari Ngamarta ingkang sampun wonten Sabta Candra kanggan sakman ketaman pagebluk Mayanggara Koko Prabu keparang paring usada sowan kula arsa mbenjongi dhateng rawuh paduka tumuju wonten negari Indraprastha Koko Prabu kaget ana ing kedhaton negara Ndarawati iki ingkang prapta ora pangling Atmajaku Krincing wesi sartane Atmajaku Antasena lunawit pasang kalimat nabi sinabeta ilo-ilo tebina saking siku dendaning Upacara wa Prabu kepareng sowan kula ngaturaken sembah kula kunjuk ya Gatotkaca tak tampa pangestuning wakmu Ndarawati wae tampanana sampun kula pundi Pakde Kresna sak sowanku aku ngaturke sembah ya Pakde iya Antasena sira atur bekti ngersaning wakmu Ndarawati ora lewat pangestuku wae tampanana iya Pakde tak tampa gawe lega-legawaning atiku kekno kuwi kek kon meneng sik agi wigati pasewakan wah jan wis monggo iki kahanane negara lagek tintrim ana wigati apa Gatotkaca sowan tanpa tinimbalan malah menika sampun katingal lenggah wonten mriki Paman Janaka iya Gatotkaca kaget sayekti praptaku ing praja negara Ndarawati bakal nyuwun senjata pitulung murih tentreming lelakon ana praja Indraprastha padha lek praptaku rene iki ya arep golek senjata pitulung merga iki ngene Pakde Kresna Antasena piye Blakasuta wae ya Deya sowan karo sowane Kakang Gatotkaca ki ora saka kesatriyan ora ning aku bubar saka Karang Kadempel merga nalika semana Pakde Darmakusuma dawuh kelawan aku lancur-lancur Pandhawa kinen boyong marang kakekne Semar Badranaya tumuju ning praja negara Ngamarta kamangka yen to kakekne Semar gelem kaboyong kuwi bakal dadi sarana waliyaning praja ingkang wis 7 sasi 7 candra ketaman pagebluk Mayanggara la iki mau malah tekan kono cekak gampange ana pitukane le arep kudu mboyong marang kakekne Semar pitukane apa Antasena lha nek ngedapi-dapi lah iya lah aku ya bingung lah iya Kakang Semar kuwi rak pamomonging para Pandhawa rak ya mestine yen to nampa dawuh rak ya satata sowan iki mau ngene nang kono ki ya ana daya sing isine ya uga wigatine arep mboyong marang kakekne Semar lah supaya adil kakekne Semar kepengin ngerti sarta kepengin antarane dayahe kakekne Semar karo aku kuwi kudu iso nuduhke lan masrahke wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru kuwi eneng endi dununge lan kaya ngapa wujude lah gandeng aku karo Kakang Gatotkaca ping bayi wingi sore mula ora dong mula praptaku mrene iki Blakasuta wae di arep njaluk senjata pitulung tuduhno eneng endi Sekar Pudak Tunjung Biru ingkang dadi pepintane kakekne Semar kuwi Pakde walah jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Gatotkaca kula maring adhawu Antasena piye Pakde yen to kowe takon sarta kowe arep ngupadi Sekar Pudak Tunjung Biru dudu wewenangmu liripun menapa sebabe apa kok dudu wewenangku karo dudu wewenange Kakang Gatotkaca piye dasare apa jlentre kaya ngapa Di ngene ya mapane Sekar Pudak Tunjung Biru iki eneng kayangan niki ora mapan ning Madyapada walah iya lah terus apa sing kudu munggah kayangan apa aku apa Kakang Gatotkaca aja mundhak nampa wewalat saka ngersaning Maradewa parengipun Prabu Ndarawati lajeng sinten ingkang kajibah minggah teng kayangan Arjuna kula wonten paring adhawu praptamu mrene rak njaluk senjata pitulung murih bisa padhang lan tentrem kahanan praja inggih keparengipun Marata diaki babar pisan siadi tak utus munggah ning kayangan Koko Prabu nyun pamit tambeng pangestu kasuwun Koko Prabu sing ati-ati aja kaya bocah cilik pamanmu Pamadya wis budal
keparenge Pak Dek Kresna piye keparengipun Wa Prabu Ndrawati Kadiwaran ayo aja wedi kangelan derekno marang tindakipun wa tumuju ning Prajanegara Ngamarta sabab yen to kasil ngupaya lan ngupadi mesti wae iki mengko tundane bakal tumuju ning negara Ngamarta mekatenmu iya oh nek ngono ya ayo Di tak dherekake setyake aja keri kudu katut tindakipun Kakang Koko Prabu Istana Kendhali Mas Trama Sidames ngaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra werkencang larudayang Pak Pong bolong kali cedhi sapa sing gawe nangka basak dikapyak ari petane lho ya pun api adigurani bali dateng sawanipun ingkang Kakang Sidik pangudal-udal sawan kula kadang ngedi kula nungsing werta Kakang Narada Mboya panglingkang marapta minggah ing kayewangan Jonggring Saloka punika titah mercapada punika pun Lesmana Widagda menapa paduka pirsa wigatosing kawontenan Lesmana Widagda sowan Kakang Narada mengkiriyen paduka menika nalindraning para dewa tartemtu pirsa dhateng sak mobamu sing titah aja kok menapa ingkang dipun tindakaken dipun lampahi dening para titah najan iki gumana musih salebeting penggalih titah menika paduka tartemtu pirsa. Pramila monggo kadangku Adi Lesmana Widagda padha kanthi raja sak prapta kita tansah pinayung kawidadan ring sambikala pukulun. Sowan kula klareng aturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya Lesmana Widagda ulun tampa mboya liwat pangestulun wae tampanana sampun sanget anggen kawula pundi. Banjur apa kang dadi wigati lan sedya kita prapta minggah ana ing kayewangan Suralaya pukulun tartemtu paduka sampun pirsa dhateng legetaning manah kula arsa kepengin amboyong wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru kinarya syarat sarana Kakang Semar anggenipun badhe kersa kula boyong dhateng negari Pancawati pukulun. Oh Mas Trama Sidames karing bawana langgeng iya Lesmana Widagda yen pancen iku ingkang jeneng kita karepake marata diage panjenengan ulun mboya bakal awel masrake marata tampanana kula aturi maringaken pukulun. Laiki kang winastan Sekar Pudak Tunjung Biru marata diagi iki boyongen nulya pisungsungna ana ngresane Kakang Semar duh pukulun saestu ngaturaken gengging panuwun kang tanpa pepindhan iya Lesmana Widagda prayoga budhal ati-ati aja kaya bocah cilik nyuwun tambeng pangestu pukulun. Mas Trama Sidames karing bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra
Perkencang warudayang pak bola kali cedhe sapa sing gawe nangkap basak digapyak kari petane lho lho ya. Teko damel kaget saha damel pengirame-raming manah Kakang. Lesmana Widagta sampun mungkur ulun sawang sampun mandhap saking Kayiwangan. Nanging teka Prabawa gara-garaning Kayiwangan ugi dereng ical. Mbok menawi taksih wonten titah merca padha ingkang badhe sowan tadi. Boya pangling ingkang mraptana ngarsa ulun iki Arjuna ya Permadi ya Janaka. Amit pasang Kalimantabi sinabeta ilo-ilo tebina saking sigu dendhaning Ubathara. Pukulun pareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya. Janaka ulun tampa pangestu ulun kebat kita tampani sampun kepareng kula pundi. Janaka padha rarja. Iya pukulun Narada. Ana wigati apa sumangka pengawak Bajra pukulun sayekti kula minangka duta saking Kakang Semar wonten ingkang dawuh kelawan kula pun Kaka Prabu Indrawati kepareng sak mangke kula badhe nyuwun lan arsa kula boyong wujuding Sekar Pudhak Tunjung Biru pukulun Arjuna kula wonten timbalan yen to jeneng kita nyuwun wujude Sekar Pudhak Tunjung Biru sing gedhe pangapura kita wis ulun masrahke sarta wis ulun paringake ngersaning Lesmana Widagta. Wajan. Menika mbebayani lho, Di. Nanging ngantos Lesmana Widagta dipun bujang kalian pun Janaka direbut menika mangke dados pasulayan. Nek dados pasulayan mesti kemawon badhe nuwaken tanda-tanda wontenipun Rajapati. Kakang Narada Prayogi. Paduka ngawat-awati lampahipun titah kalih. Hai nyuwun pamit. Parat menungso ratatanan apa kowe ngaran Lesmana Widagta ora mengko dhisik iki sapa ana satriya bagus pengawak Tirta Gwaya Teja wis wanuh kelawan aku tepungke iki panengahing Pandhawaku Janaka kekasihku kowe Raden Janaka dasar kepara nyata ana wigati apa mbujeng kelawan aku ning atase aku kuwi durung tepung marang sira teka wis wani nibakake asta aning mestakaku satemah dawah anggonku nganglang jagat Lesmana aku weruh apa ingkang mbok regem lan apa ingkang mbok gawa kuwi wujuding Sekar Pudhak Tunjung Biru mara pasrahna Arjuna yen pancen arep mbok jaluk tak dadaki ijole nyawaku kelakon panjangamu. Campuh sang kekalih
pamadyaning Mandhawa miwasang Lesmana Widagta kecap eling-eling manengahing Mandhawa anggadhahi kasekten matek aji panglimunan nulya sekar pudhak tunjung bringkeng mapan wonten kancing gelungira Sang Lesmana Widagta den saut kagiat kadur kasan menungsa ora tatanan wani nggunakake cara licik kowe keparep nanging ora dadi ngopo ingkang mbok saut iki mau ingkang mbok saut dudu wujuding sekar pudhak tunjung biru nanging mung wujude cangkoke yen to sekar isih tak regem Lesmana iki apa ingkang mbok pasrahke ngarsaning sun Koko Prabu mugi dados ning kawuningan ya inggih punika wujuding sekar pudhak tunjung biru ingkang pun kersakaken dening Kakang Nayantaka murih dados pitukon anggenipun Kakang Nayantaka kersa pun boyong wonten negari Pancawati ya yen mangkono marata diagi Yayi Lesmana masrahna wujude pusaka iki ngersaning Kakang Nayantaka dimen sampurna lan malu nirmala temajati kateman mulya kanan Prajanegara Pancawati nyuwun pamit tambeng pangestu Koko Prabu Narpati Jaya Sugriwa kula tendhawuh marata diagi saking Wadyabala Wanara kinen nyaket kahanan padukan Karang Kadempel nggih ngestaken dawuh sinuwun jan ra nganggo cengkok nek kaya macapat Pak selolololo bah iya pelok barang gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang sang maweh gandrung sabaran kadal kirim mayit Kakang Semar iki wujude sekar pudhak tunjung biru mangke riyen lae ngapunten mboten kateges kula maiben kalian menapa ingkang sampun paduka inggih jenengan budidaya kene bloko mawon niki senes sekare ning niki namung cangkoke Den
saya kadriya triyas mara marang risang kadirate Rate ratune wangsa kembang kembang jaya kusuma semrengga wulo ing Kakang Semar apa kowe ingkang wujud sekar pudak tunjung biru Kakang niki lagi bener Gus pun marem rasane ngati kula pun sampeyan piyai loro mboten saregejekan kula ngerti ngopo kok cangkoke iso pisah saka kembange niki niku wau merga Ndara Janaka ngrebut wujude sekar pudak tunjung biru nggih to Den bloko wae pancen iya Kakang iki pancen satriya celandhak arep wani karo aku wani apamu sing tak wedeni wis ora gelem laran musuhe aku ora ngger diomongi nesu terus moh maem sengit aku iki bakune kembange wis nang kene cangkoke kembange pun dadi siji teng mriki karepe bapak ajeng dikapakke waduh padu regejekan anggepe sampean iki anggepe sampean kowe lurah anggepe kowe camat oh semangkeyan ora ada Pak ora iku sanyatane kejang seret winaruk nek sampean kepengin pirsa sejatining lelakon babareng lelampahan niki tak dadekne siji Gus ya nyipta wujuding sekar kekalih nggih Sang Lurah Semar Badranaya wujuding sekar pudak tunjung biru ingkang wis nyawiji kelawan cangkokipun kocap sigeran dumuk kunjungi Sang Nayantaka ical sejatine kembang badar jatine wujud nenggih Bathari Kanistren garwaning Sang Nayantaka mak gua ini Simba Mbak iya Mbak Mbak iya oh wong loro rebutan sampean wong wis sedis di anak pirang-pirang neng aku gumen kok mbokku ayo nek ngene kok Semar kok kaya kodhok Zuma kodhok Zuma ngemplok ndasmu dolanan kuno kok ceneng-ceneng rene ora niki pancen bojo kula pancen bojo kula Kanistren sing kula utus ngatas teng Kahyangan lanjur wigatine napa ben bojo kula omong dhewe iya Kakang Semar gek omong Dik mangerti ya
Arjuna kelawan Lesmana Widagdo sayekti panjenengan ulun diutus supaya munggah ning Kayiwangan Suralaya saperlu ngatas dewa wontene sak mengko jeneng ulun wis nampa sarta antuk dawuh sarta wangsiting Hyang Pikulun Manikmaya sayekti wis rampung kang dadi jejiban Dharma Pancawati lan sak mengko kudu angupadi panitisan kang tundhane ya kuwi mungkin narya neruske dharma kang kudu lumaku ing jagat lan anut marang pesthaning kodrat mula kang saka kuwi yen to sak mengko Kyai Semar Badranaya bakal binayong ana ing Pancawati ya ora bakal kelakon sabab pestine kodrat Pancawati wis telas tulise Raden Lesmana. Duk krungu ora geboke iki. Hah? Midanget mboten panjenengan? Iya Bagong aku krungu. Ngertos mboten niku Ndara Lesmana Widodon niku? Iya Bagong aku krungu Bagong. Dadi rasa rebutan Semar. Awi gumen nak. Semar yen ning omahe mung ngrepoti ya. Kandhane mung lowap-lawop ngapa-ngap kaya kodhok Zuma. Sithik-sithik prat, sithik-sithik prat. Sithik-sithik ngentutan kok ya iso ngrebutan lho. Ndak ngejan ah. Wong tuwa kaya ngene iki nek tumrape anak mbok menawa ora tok anggap ning tumrape wong liya bapak le bapake migunani ora kaya diapurmu. Iya. Lah nggih sampean kedah nedha narima ing pandum Ndara Lesmana. Wah. Rombongan ngamuk kudu nrimo Den sampean menika. Kancing langit kelap-kelap katon lir genjang sang alis risang mawe gantrung saparan kadul bukir moyak mayek saking tias bale waro lumaresang gandrung Baka Prabu menika kados pundi? Ora pati nduga mana babar pisan. Nyai Lesmana kula wonten maring adhawu. Mangerti ya. Jeneng ingsun ora narimakake lakon iki teka Kyai Semar Badranaya ora duweni sifat adil. Kamangka dheweke kuwi gedhe lelabuhane tumrap Nalindra Pancawati. Pengangkahku kalamunta bisa binayong ning negara Pancawati. Jeneng ingsun mung bakal males marang apa kang dadi labuhane Kyai Semar Badranaya. Ayo tak kanthi bedah negara Ngamarta Semar direbut. Wencang kancing
langit kelap-kelap katon mandheg anggenipun tindak badhe paring dawuh menapa Raden Anoman kula wonten paring dawuh ngedapi-dapi kahanan Ngamarta. Oh inggih, keparengipun. Walah sayekti aku wis mangerteni kalamun to Sinuwun Prabu Rama Wijaya wis ora suwe meneh bakal telas tulise teges Pancawati semono uga keparengipun. Mula kang saka kuwi tresna nggon mulumaku jeneng ingsun bakal ngracut busana Kanalindrat nuli aku bakal manjing pertapan Cemara Sewu peparep Begawan Kuntawibisana. Walah ora pati nduga mana. Tak sawang kae bleduk mangampak-ampak Wadya Bala Wanaraya tak tututi balaku. Kakang Semar ngaturake gunging panuwun ya Kakang. Ah biasa. Aja muni ngono. Ya merga sak pambiyantune Kakang Semar. Negara Ngamarta ingkang maune ketaman dahuru. Nulya bisa tentrem waluya nirmala temah jati jati temahing adiwaloya. Mbok aja ngono aku malah mesake kanane para kawula. Iya masak. Wala edan Kakang Semar wong edan tenan kok ora. Rumangsa wis marem iso nentremke iso madhangke kahanan negara Ngamarta terus sak-sake ngenteni sarapan. Gong, kowe jare wis ngelih. Heeh, rungokno wetengku lho. Edian kuwi weteng apa swara gilingan gabah? Embuh terus. Kapan ya sarapane? Ha yo engko nek rampung kok ya kowe ora. Geger negara Ngamarta arep beda. Geger. Nyun mapunten Yayaji. Koko Prabu Kadiparan. Kula midhanget alokipun para kawula bilih negari Ngamarta badhe wonten nalendra ingkang ambedah. Koko Prabu mangsa barang ngobaken sedaya mboten wonten kuthahing ludira pecating nyawa. Iki sapa? Ana ratu mbengkanane ngamuk punggung ning praja negara Ngamarta. Ora mangko dhisik. Iki uga sapa? Ana ratu ireng cemani. Walah keparat ya ditepungke iki Nata Ndrawati Prabu Kresna. Prabu Kresna. Iya. Sira kuwi sapa? Ya iki Nalendra Pancawati Prabu Sri Rama Wijaya. Aku ora nrimakake merga para Pandhawa wis kaleksanan mboyong marang Semar. Kamangka Semar kuwi abdiku. Kuwi pamomong ing Pancawati mula ya kudu tak boyong ning prajanegara Pancawati. Tak dadaki ijole nyamane Nata Ndrawati yen mangkono tampan ana senjata. Kyai Gawa Wijaya tamanana dayane senjata cakra.
gawe reking jagat campur senjata pamusnaing satru sekti aran Kyai Senjata Cakra miwah Kyai Guwa Wijaya perbawaning Nalindra kekalih sumundul ing awiyat nenggih jewangkane Kaputra. Wah, ngedian lah. Yana dewa ya nuntuna wong aprang tias kasarsaran ing cahedian ratu loro kene kok cabdo adu atos sing balung leting kulit tanding boboting yuda ampuh-ampuhan pusaka kok kanane gawe giris kayangan ngene ya ngger ngene pukulan sampun ngantos dipun pisanggen kula campuh kelawan Nalindra menika aja tak bisa ini yang ngger ulun jarwani sejatine iki mangkene Sri Rama Wijaya iki jeneng kita wis mangerteni yen to ibarat tembung curiga manjing warangka kepanjingan curiga lah kaya mesa wae arep gawe peperangan iki lho ayo manunggal pukulun sayekti kula namung nglampahi lan nindaken laku dharma kang utama saha netepi pepesthening kodrat lah ya mesine mangkono ngger Prabu Sri Rama wis manitis manjing angga kita. Iya, kae mengkari wadya balane kae diresiki. Raden Janaka yektine pancen kabeh wis tumeka pepesthening kodrat wis telas tulising Dharma Pancawati mara bapamu tak legani sak solahmu jan wis kahanan piyai loro kok ya apik ngono ya Truk. Ah iya. Pripun Den? Lesmana manunggal kelawan Arjuna. Weh la edian. Arjuna wonten paring adhawuh. Mangerti ya? Senajan pun Kakang iki katitisan Sang Prabu Sri Rama Wijaya nanging pun Kakang ora ngregem wahyu kanalindran sabab Prabu Sri Rama kuwi kalah yen to ditimbang bobote nggone nindakake talak brata kelawan Raden Lesmana mula kowe wis kepanjingan Raden Lesmana besok sak kedhak turunmu bakal dadi Nalindra mula nek kowe nang ngarepe Kresna aja lungguh ngisor, lungguh dhuwur. Menika estu mboten kuwalat. Pun to manut mawon dawuh sinuwun Blek.
Sinuwun blek ndasmu kuwi aku. Nesu. Moh maem. Ora nguntal ora patheken. Kresna kuwi gentur tapane ora memangan ya ora dadi ngopo. Estu Koko Prabu. Iya. Menggarisen Den. Kok iso? Lesmana luwih gentur tapane. Aku iki rak ya pamomonge. Oh iya, Ding. Oh, Ding. Lesmana niku luwih gentur tapane. Mergo nek Prabu Rama kok ora dadi Wahyu Kenalendra niku mergo ming nguyak-uyak bojone. Jan nganti judhek aku mben ngetut kene nganti kethek 2000 wae entek kabeh kok. Arjuna manunggal ning praja. Inggih Koko Prabu. Sapa Satria mabur murup sak tebok dadane. Takon karo aku iki Gatotkaca. Sapa kowe? Ana wanara nganggo busana Nalendra. Wah, edan. Ya iki Narpati Jaya Sugriwa. Aku ora nrimake sedane Ratu Gustiku. Wah! Ah! Hei! Oh! Ah! Oh! Ah! Oh! Ah! Wah! Weh! Ah! Oh! Ah! Edan kok mbebingung ati Ratu Wanara tak dugang kok ilang tak kedhepake niku ki ora ilang ning manjing teng ragane sampeyan. Wegah pripun ta? Aku ki satriya bagus kepanjingan munyo. Alah mong yo sak genetik kok ngono. Biyen niku menungsa niku kula sejarahe. Piye? Evolusi biyen niku ya saka jaman kera ngantos saiki dadi menungsa kaya kula jenengan niku. Apa ya ketoke niku meng jare kok. Sapa iki parat Satria Kandhet Yayat ana munyuk rasa jeruk. Sapa e? Jaya Anggada ora nrimake sedane Ratu Gustiku. Bala. Isih urip wae cah ki. Lho, menika Kyai Semar. Heeh.
Kowe kapan le arep entek baterene? Mboten saged entek karang nek ajeng entek dipepe. Ayah. Iya iya. Lucu tenan iki munyuk siji kan pian iki. Iki sapa Kakang? Jaya Anila. Kowe saiki iso noleh ora? Nek biyen ketoke ora iso noleh to kowe. Wah. Wong kok ket biyen nganti seprene padha ae le ngece. Kowe arep ngopo Jaya Anila? Sinipun. Gandeng Ratu Gusti kula sampun manjing sajega wonten ngarsa paduka. Kula pasrah pejah gesang. Malah kepara titip menika sak kathahing wadyabala wanara, wadyabala weri saking Pancawati ugi nderek pasrah pejah gesang. Mang matek pancaka suci Den. Enek wedhuse barang. Kae mau apa? Menika kethek rupa wedhus, kethek rupa lobster, kethek rupa penyaron lan sak piturute. Mangkono nggih. Sedaya pun sami manggih wilujeng, pun sami manggih kalis ring sambika. Kresna, Kresna. Aku weruh cahya cemlorot manjing anggaku. Kuwi apa kuwi? Kuwi apa kuwi? Jlentrehno nomor pira? Ratu kok senane dolanan nomor. Engko gek-gek kuwi Wahyu Kanalindran, Bloko, Bloko. Nyuwun ngapunten kok Prabu. Piye? Kowe kok sajak guyu semune ngeceng apa? Sampun ngantos gelo ingkang manjing wonten angga paduka menika sanes Wahyu Kanalindran. Menika Wahyu Wadat kagunganipun Lesmana Widagda. Wahyu Wadat ki apa? Wahyu Wadat niku sinten sing kepanjenengan Wahyu niku ora dikeparengake rabi utawa ora dikeparengake duwe bojo luwih saka siji. Iki kodhok kongkang ki nek omong sing cetha. Kula niku nek ngomong kapan to tau tenan, kapan to tau ngapusi. Kula niku ngomong apa eneke Wahyu Wadat. Edan tak urus ning ngono. Anggep kowe apa? Ora iso. Aku arep duwe maru. Mboten saged. Wah, edan piye Semar mongko wis rembug tuwa lho Semar. Ya Yarawati uga wis sagol arep tak goleke kanca. Kanca napa? Kanca isah-isah. Mengisah-isah ya mbok kula mawon. Werkudara apa? Kurawa diresiki.